Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebu Kliwon sekawan Desember 2021. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ngumbah urip. Para adiyuswa, umbah-umbah punika perkawis ingkang boten saged dipun lirwakaken. Nalika umbah-umbah saged ugi kita ngucek piyambak. Kanthi dipun ucek piyambak, kita saged mangertos pundi rasukan ingkang perlu dipun resiki kanthi cara ekstra karana wonten regetan ingkang kandel. Menawi perlu dipun tambahi cairan pembersih, amrih regetan kandel saged ical lan rasukan dados resik malih. Wahyu kalih ayat 11 ngendika, rahayu wong kang padha ngumbah sandangani iku kang bakal padha duwe wewenang tumrap wit-wit panguripan lan lemebu ing kutha liwat ing gapura-gapurane. Ayat punika mujudaken pawartos bab rawuhipun Gusti Yesus. Rawuhipun Gusti Yesus badhe paring ganjaran tumrap sedaya manungsa adhedhasar laku gesangipun. Ingkang dipun kersakaken Gusti Yesus ing waosan punika tamtu sanes umbah-umbah rasukan ingkang dipun agem ing raga. Langkung saking punika ingkang dipun kersakaken dening Gusti Yesus inggih punika umbah-umbah gesang. Gesanging manungsa punika ugi asring kathah rereget ing pikiranipun, ing pocapanipun, ing tindak tandukipun. Sok sinten ingkang purun umbah-umbah gesang, tiyang ingkang mekaten punika ingkang dipun paringi kanugrahan ageng saking Gusti. Para adiyuswa, umbah-umbah rasukan saged kita tindakaken seminggu rambah kaping kalih utawi kaping 3 punika limrah. Ngumbah gesang punika sejatosipun boten namung sepisan ing wekdal dinten Minggu kemawon utawi kaping kalih dipun tambah ing pangibadah brayat. Ananging monggo ngumbah gesang kita punika kita tindakaken saben dinten. Nalika kita rumaos wonten reget ing manah, ing pocapan, ing tindak tanduk kita, monggo enggal dipun ucek kanthi dipun sadari, dipun resiki. Monggo kita enggal nyuwun pangapunten saha enggal gumregah nebih saking sumbering rereget. Punika cara ingkang kita tindakaken kagem mapak rawuhipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula nindakaken ngumbah gesang, ngumbah tindak tanduk kawula, amrih gesang kawula, gesang ingkang resik wonten ing ngarsa paduka kemawon. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring berkah wonten ing padintenanipun. Kawula pasrahaken Ibu Yusuf Happy wilayah 8 ingkang wedal sakmangke nembe mondok ing griya sakit Bantul. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya lan paring bagas kesarasan matemas derek kawula menika ngraosaken berkah paduka. Kawula ugi masrahaken kawulipun Ibu Suyitno wilayah Sekawan ingkang wedal sakmangke ugi nembe nandhang sakit ing Ngayogyakarta. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kegiatan bagas kesarasan satemah sederek kawula menika tansah rineksa dening paduka. Kawula pasrahaken sederek kawula Bapak Yohanes Sugi Widarto wonten ing Sleman ingkang wedal sakmangke mondok ing griya sakit Bethesda. Mekaten ugi kawula pasrahaken kawulanipun sederek kawula Marvel inggih menika wayahipun Ibu Sunarsih Sujadi ingkang wekdal sakmangke nembe operasi wonten ing griya sakit Sarjito. Mekaten ugi kawula pasrahaken Roni Pati Nasrani inggih menika keponakanipun Ibu Suwarsih Triyono ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing Ngayogyakarta. Kawula pitados sederek kawula menika ugi
enggal paduka paringi kegiatan lan ugi bagas kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken kawudanipun Ibu Naning saha Bapak Siswanto wonten ing GKJ Ngablak ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe paring kegiatan lan ugi paduka paring bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gundang Winangun, Bapak Sumarno Blok Gangsal, Bapak Paryono Blok 3, Ibu Prapto Sanduki Blok 9. Sedherek kawula ing GKJ Prambanan Pepandan Pulu inggih menika Bapak Trianto. Sedherek kawula ingkang wonten ing GKJ Pugeran, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno. Mekaten ugi Ibu Oktaviana Diah Retno ing Palu. Kawula pasrahaken Ibu Warsini ing GKJ Watu Sikar lan larinipun Yohanes Haryati. Kawula pasrahaken Ibu Sumardianti ing GKJ Malang, ing GKJ Immanuel Ungaran wonten Bapak Ibu Sembiring, Bapak Ibu Tugiman, Ibu Munarti Subarti. Kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Immanuel Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tuban, Ibu Kunarti Budi Daruno lan Bapak Yohanes Mudati. Mboten kasupen Ibu Ngatini ing GITJ Trangkil. Kawula pasrahaken Bapak Wisno Setiawan GKJ Kanaan, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden lan ing GKJ Sragen. Kawula pasrahaken Bapak Ursi Toryati, Ibu Sumiati lan Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bini Sepuh Tukijo ing GKJ Bahtera Kasih. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro ing Karangdowo. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Gianti ing GKJ Gantiwarno. Kawula pasrahaken Bapak Sarwito ing GKJ Ngalian, Bapak Alvius Robinson ing Mertoyudan. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Tri Kartono, Bapak Uryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi lan Bapak Daniel Agus. Sedherek kawula ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi. Sedherek kawula ing Tanon, Ibu Sunarni lan Bapak Suwadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Magelang, Bapak Budi Sutomo, Bapak Martiono, Bapak Sugianto, Bapak Edi Wartoro, Bapak Kusnadi, Bapak Pujo, dalasan Ibu Marsudi. Lan kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang dasa mangkin nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring bagas kesarasan. Kawula pasrahaken pandonga lan pasambat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga kita tutup pepanggihan kita kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.